Ngopo lho kepo? Ya ora apa-apa kok. Kepo, do kepo. Kepo ya apa? Kepo iki ingin tahu. Ingin tahu. Ingin piye lho? Sing nyoteng ya muni ingin nak piye. Ayo kuwi tegese memang auramu itu luar biasa. Nganti tukang syuting kowe wis lali le nginceng kok. Ingin tahu langsung. Anggere kowe sing nyanyi sus ra urusan arep nyuting sapa terserah sing penting ngematke Katin. Ayo kuwi itu kamu harus bersyukur bahwa aura kamu itu membuat orang-orang iki pengen nyawang karo kowe. Ngono ya. Nek jane mongko nek preman, wah wis ora kalap didelok to. Ya ora. Ya mung mergo kepincut le nyandang Jawa kuwi. Nek asline upama kon ngau kathok dawa ngono kuwi walah wis kathok dawa ketat, kaos ketat. Ting pecotot ora karo-karo